A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Bapak Ibu sekalian, wonten video niki kula badhe nglajengaken ingkang sampun nggih menika ilmu makrifat tingkat tinggi ingkang sampun kepengker nika sampun kula unggah niki masalah huruf alif ingkang wonten kalimat bismillah. Dene huruf alif menika niki napa nggih rangkumane huruf alif menika saged diarani utawa nuduh anane akadiah utawa dat sejati utawa lanang sejati utawa urip sejati utawa saged diarani nurullah. Dene nurullah menika utawa lanang sejati niku ingkang mangke dados wijine sedaya urip utawa wijine sedayane roh niki baik roe manusa, roe malaikat, roe iblis dan sebagainya niki kedadian saking nurullah utawa akadiah utawa nur sejati utawa nurullah. Niki kita lajengaken niki membahas masalah bae lapat bismillah. Dene bae lapat bismillah iku tuduh anane wahdah nggih, wahdah lek alif akadiah lek bae niku wahdah. Dene anane wahdah iku tuduhake sifat sejati utawa sejatine sifat nggih. Lan ingkang aran sejatine Muhammad. Lan ingkang aran hakikate Muhammadiyah nggih, hakikate Muhammadiyah. Dadi lamun ana wong kok ngaku Muhammadiyah tapi kok ora ngerti ing artine bismillah iku dudu Muhammadiyah hakiki. Nanging tasik Muhammadiyah Muhammadian nggih. Muhammadiyah tasik wonten lambi dereng masuk ke dalam hati. Lan uga den arani nyatane datuloh. Banjur ana sejatine nurullah lan den arani sejatine Nur Muhammad nggih. Niku saged diarani sejatine nurullah lek sampun wonten sejatine Nur Muhammad nggih. Krana napa? Krana Nur Muhammad niku kedadeane sangka nurullah sami mawon nggih. Lan uga saged diarani nyatane datuloh banjur anane ana sejatine nurullah lan sampun ana sejatine Nur Muhammad. Lan den arani nyatane kenyataane Allah ya iku kang dadi wijine sekabene ngalam nggih. Dadi ngerti ya yen alipe lapat bismillah iku kang dadi wijine sekabehane urip nggih. Nggih, alipe lapat bismillah nggih niki perlu digarisbawahi. Alipe lapat bismillah iku kang dadi wijine sekabehane urip lan wijine sekabehane roh nggih. Niki baik roh manusa, roh hewan, roh iblis, roh malaikat dan sak piturute. Dadi wujute wujud apa wae, wujute apa wae lan sekabehane apa wae lan sekabehane barang-barang kang dumati iku ora liya mung sangka bae lapat bismillah nggih, sampun jelas. Dadi bae lapat bismillah iku kena diarani wijine sekabehane ngalam sak isine. Dadi uripe sekabene ngalam lan dohire sekabene ngalam iku ora liya mung sangka alipe lapat bismillah nggih. Lan bae lapat bismillah nggih. Nanging bae lapat bismillah niku kedadian sangka alipe lapat bismillah. Ana akadiah banjur ana wahdah nggih. Krono alipe lapat bismillah lan bae lapat bismillah iku
dadi bapake nggih. Ali pe lapat bismillah dadi bapake lan bae lapat bismillah iku dadi ibune sekabehane ngalam nggih. Ali pe dadi bapake ingkang maksudipun niku ingkang dados uripe lan bae nggih alif dados uripe lan bae niku dados wadahe urip utawa raga. Dene alif lapat bismillah iku den arani sejatine nurullah. Lan bae lapat bismillah iku den arani sejatine Nur Muhammad. Nuli sakwise mengkono nurullah lan Nur Muhammad iku mau banjur kumpul dadi suwiji nganti ora kena dibedakake babar pisan. Nggih contoh, nggih contoh sing paling gampil mawon niki ibaratipun gula nggih, jenengan lek semerep gula, gula menika rasane legi. Dados antara legi kalih nggih, kalih gulane niku mboten saged dipisahne, mboten saged dibedakne. Contoh malih uyah nggih, uyah utawa garam dapur nggih, uyah menika rasane asin. Dados antarane asin kalih uyah niku mboten saged dipisahne utawa mboten saged dibedakne. Lek panjenengan pengen tumbas asin utawa tumbas legi kudu ketutan uyah utawa gulane, mboten saged jenengan tumbas asine tok. Mboten saged jenengan tumbas uyah tok tanpa asine. Niku mboten saged. Mulane kumpule nurullah lan Nur Muhammad iku mau kena den arani kumpule lanang sejati marang wadon sejati, yaiku kang den arani Nur Mangan Nur. Dalile nggih, Nur Mangan Nur nggih. Dalile dawuh Allah Ta'ala katerangan ana kitab suci Al-Qur'an. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nurun ngalanurin yahdillahu linurihi mayyasa'u wa yatribullahul amsala linnasi wa allahu bikulli sa'in ngalim. Nggih kula baleni sepindah malih. Nurun ngalanurin yahdillahu linurihi mayyasa'u wa yatribullahul amsala linnasi wa allahu bikulli sa'in ngalim. Niki mengke njenengan patosi tengkoran kiambak. Tegesipun anane Nur Mangan Nur iku mau krana setuhune Gusti Allah arep nuduhake marang wong-wong kang den kersake lan dadi conto sapa Allah marang kabeh manusa. Yen sak temene Allah iku ngerti marang kabeh barang kang dumadi. Nggih kula baleni pindah malih. Nur Nur Mangan Nur iku mau krana setuhune Gusti Allah arep tuduhake marang wong-wong kang den kersake lan dadi conto sapa Allah marang kabeh manusa. Yen sak temene Allah iku ngerti marang kabeh barang kang dumadi. Nika keterangane bak wonten Al-Qur'anipun nggih sampun jelas. Niki saged ringkasanipun lekne alif lapat bismillah ingkang dados akadiah utawa saged diarani nurullah utawa saged diarani lanang sejati utawa nurullah. Dene bae menika ingkang dados wahdah utawa Nur Muhammad utawa Nur Muhammadiyah utawa dadi ibune sekabene ngalam utawa dados wadon sejati utawa Nur Muhammad niku wau. Niki telas keterangan antarane huruf alif kalian huruf ba ingkang wonten kalimat bismillah menika. Monggo sampun ngantos panjenengan sedaya niki mboten ngertos masalah lek pengin dados Islam ingkang hak nggih, muslim ingkang hak, kita sedaya nggih, kita sedaya kudu ngerteni isi-isine
kurupe nggih lapat bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu sekalian, wonten video niki tasik bahasa Jawa nggih, ngapunten sing boten saged basa Jawa. Mengke wonten video berikutnya badhe kula ulas semalih niki ndamel bahasa Indonesia. Kersane dulur-dulur ingkang wonten luar Jawa niki saged mengerti kanthi jelas nggih. Terus selajengipun mangke niki badhe kula bahas niki masalah nggih, masalah huruf sin nggih. Isine huruf sin ingkang wonten lapat bismillah. Wa'ulahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.